Sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Z. Ayo, Pak. Nyuwun kula ing Allah kang sifat rahmat. Pecah kula mugi Allah paring iman. Salebare sekarat lan terus mati. Nuli pendem ning kuburan ten takoni. Aranipun kang takon mungkar lan nangkir. Lamun wong oleh iman lewat zikir. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan taimatan bitawami mulkilahi. Ada elingo wong urip iku sedelo. Aja wegah, aja susah yen kono poso. Yen ora poso, akhire bakal nelongso. Sebab urip ninggal donya abot donya. Allahumma barik lana fi Rajab wa zakana wa bazana Ramadana. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Aja tumeh dadi wong sugih. Kabeh mau bakale mulih. Sandangane diganti mori putih. Ayana wis ngono ora bakal bisa mulih. Ngelingono kabeh bakal lesung warga. Kelesang laku urip kang utama. Tansah eling marang Allah kang kuwasa. Mugi bisa mugi ing akhirat kono. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa
bagus iku teko lan bagus ngungkuli para kiai kuburane dina-dina den kaputi kuburane mane ana jandelane bisa padang kesoratan suwargane Sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adada ma bi'ilmillahi sholatan Daimatan bitawamillahi Namanya Jawi kalau kami nama Islam kami Islam sudah terang asalnya ure dari pangeran Rokon Jawa rukune Islam yaiku limo sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindho ning lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping 4 poso wulan Ramadan ping 5 kaji lamun puasa Ini negeri namanya Jawi kalau agami nolak Islami agami Islam saudara terang atau jauh dari pangeran. Yo pencak setunggal malih ya bun. Kembang lomba podo gogrong kembang lomba podo gogrong ayo podo delon daya bareng simbo ayo podo delon daya bareng simbo kembang melon disundui kembang melon disundui lari kerandan aja nganti ninggal ke ngaji lari kerandan aja nganti ninggal ke ngaji kembang pate diputoke kembang pate diputoke aja padha ngece kulan iki ora duwe aja padha ngece kulan iki ora duwe ora dadi apa anajan rupa ora dadi apa anajan rupa aja ngolo kula niki tiyang desa aja ngolo kula niki tiyang desa Kembang balang sodo palanan kembang balang sodo palanan aja padha ngalam ning alam monggo ndak gelem aja padha ngalam ning alam monggo ndak gelem kembang waru isine songo kembang waru isine songo aku ora
apa yen kowe nyandeng wong liya aku ora apa yen kowe nyandeng wong liya kembang caro disundui kembang caro disundui aja padha nganto ora tak wehi aja padha nganto ora tak wehi kados sampun cekap lagu-lagu kula kados sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat kula nyuwun pangapura namanya Jawi kalau agami nama agami Islam sudah terang asal dawe dari pangeran rokon ana rukune Islam yaiku 5 sahadat loro rukun kan siji bisa sira kelawan ngaji Done lakoni salat kaping 3 bayar zakat kaping poso wulan Ramadan limo aja lamun kuasa negeri namanya Jawi agami nama agami Islam sudahlah terang asal dawe dari pangeran bisa ngelawan ngaji pindhone nglakoni salat kaping 3 bayar zakat ping 4 puasa bulan Ramadan ping 5 cilamun puasa namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawe dari pangeran ayo prokonco ruhono rukune Islam yaiku 5 sahata siji rukun kang bisa sira kalawan ngaji tinggi gunung Gapong Malayong sarang malingkar di atas gayung sarang burung di atas gayung sarang terlihat terlalu tinggi mendong yang mendong kau tutu gunung sarang malingkar di pinggir kali sarang burung di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi mendong
sapa sing ganti sapa sing ganti ngawaru ana pemuda Jawi nama Islami Uwa kedondong yang nona bikin rujan laku karoncong jadi bujaan ingat malam dan siang nyawamu iku cepat hilang jangan sekali ninggal sambayang nyawamu iku seperti layang ngilmu iku ayu koyo widodari wa moyo koyo dokaswari yen cetur brantane ra mari-mari yen ten turun munggah sarga tumrap kori Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atatama wa ilmillahi sholatan ta'imatan bitawami mulki lahi to elingo wong urip iku sedelo aja wegah aja susah yen kono poso yen ora poso akhire bakalan nelongso sebab urip ninggal padha abot donya ngelingono yen wis manggon ing nuwarga jalo bali ning donya wis ora bisa kilang sipatu kilang si ramai-ramai marilah pulang bersama-sama marilah pulang bersama-sama